Aku main koplak. Getok digeget mantuk mantuk. Gedang digeget bubar madang. Mangkok nek mamang ojo takok. Delok campur sari sing ning sisih kudu ndodok. Oh linggih kok ndodok. Ya linggih padha karo ndodok ngene, nang ngene ya ngadeg. Ngono kudu ndodok, Bu. Kudu ndodok. Nek gak ndodok sing mburi ora ketok. Sing tak loro ora sing kene. Piye? Iki lho sing dilek ning isor wit jambu. Ekone dibuat, efeke dibuat. Ning kono mu ya ana to ya. Iya ra. Nggih, ibu-ibu, mbak-mbake ya senenge peteng-petengan. Sing ning kene ya tak loro iki melu nonton. Ya epoh-epoh ngono ae. Aja ndodok, Mbak. Aja ndodok. Nggo nek ndodok, Mbak, dileboni kodhok. Teleponi kodhok. Ing panjenengane ngateng to, Mbak, Mbak. Wong mriki nggih disediani palenggan kalih Bu Murtini. Ya. Lah wong lenggah wae kok ning kono. Mbok pirsani langsung kumpul mriki mboten napa-napa. Aku cara wong Lambangan ya enak ning isor jambu ndelik timbang mbokon nggih. Timbang mbokon nggih kono. Enak ning kursi ya enak unjukane ana daharane. Enak ning kono timbang ning kene. Kok ngono, Mas? Ning kene iki mbok sawang ketoke ayem ana akuane ana jajane. Lah iya. Ning no ati ngenes wong linggih kene iki keneng 50.000. Lah nek kono ra gratis ngono lho. Nuwun 1.000. Sing salah ya sing nyumbang. Kok salah? Wong undangane Pak Yoto kuwi mohon doa restu kitanan anak kami. Ngono. Ora mohon dhuwit 20.000. Ora mohon dhuwit 50.000. Ning alhamdulillah malam hari ini ya tetep eksis ya. Nggih. Nontone ibu-ibu putri ya padha putri. Ketok mantesi. Sing bapak-bapak ning guri kakung ya awor kakung. Ketok jangkung-jangkung. Sing cah cilik-cilik cah papat tumek iki lho ning dhuwur panggung. Lah ya penekan wit sore. Aja mbok loroi, ora kabeh cah cilik umek iku ora. Piye? Iku ya anteng anggere bocah telu ngene iki umek ora leren iki titenane gampang. Piye, Mas? Iki bocah sing sangune entek ya iki. Piyayi kene tresno karo putra, tresno karo keluarga. Pikara. Lho iki mau ana campur sari muda laras. Ah. Bakule sak pirang-pirang. Ya. Padha karo menjunjung ekonomi kerakyatan. Ya. Iki sangune cah cilik-cilik ngrogoh dhuwit diel ngono iku 50.000. Alhamdulillah. Oleh nyangoni bapak ibune. Iya. Urung mas-mase ngrogoh dhuwit diel 100.000. Percaya aku nak kene. Najan wayahe wong duwe gawe lah dhuwit ijek tetep akeh. Oh, gemah. Aku mang ya roh bojone Kaji Tono. Yo, kene apa? Bojone Pak Haji Tono iki aku ya roh. Piye, Mas? Kumaya ngono diganduli putrane ngrogoh del kolore pedot. Del mas aku ya del duit ya. Nggih sugeng dalu para bapak sapa ibu sekalian. Nggih dumateng Bapak Yoto saha Ibu Murtini. Mas nak kasih salam sing bener. Nggih. Kene-kene iki ati-ati kene gudange kasusastran. Bener. Apa neh nak panjenengane Pak Setio iku ya wong Permadani. Nggih. Dadi salam iku kudu jelas, nak salam iku aja sugeng dalu bapak ibu aja ngono. Piye? Salam ki ben cetha asal usule basae teko ndi ngono. Maksude? Lah khusus Piyayi Putri sugeng dalu nggih, Bu. Nah. Nak Kiai Kakung wilujeng dalu Pak sugeng pinarak ngono. Kok sambo beda-bedakno lho. Ya beda wong wedok karo wong lanang salame ya beda. Nak wong wedok sugeng dalu, nak wong lanang wilujeng dalu. Sebab apa wong wedok kok sugeng dalu? Asal usul basa Jawa dijikuk teko asale. Kula darani sugeng khusus kanggo wong wedok. Karepe. Kula darani sugeng saka tembung susune ageng. Sing duwe iki wong wedok, wong lanang ora duwe, ngono. Lah nek wong lanang? Kuwi lujeng karepe. Kuwi lo alune ning ajeng. Dadi gon ana pindah wilahe ora kok anggere ngomong ngono. Ngomong angger gambleh wae. Mudha laras kuwi sarjana kabeh lho, Mas. Ya. Mbak Yuni iki sarjana pendidikan. Ya.
Mbak Atun sarjana seni. Ya. Kabeh sarjana kabeh. Aku ning kene SD merasa minder. Sing kagungan dalem Pak Yoto Bu Murtini lho. Iki SDM-nya tinggi. Siapa pendidikanmu iki apa? SMA. Lho, apa? SMA. Lho SMA. Lho semene iki pokoke iki mau SMA. Iya. La ilaha illallah. Lho SMA kok mbok ngadepi wong sak mene. Yo ngisin-ngisini wong ah. Yo jebule iki mau SMA. Lah apa sampean? Sampean apa S3? Lah apa kok S3? Wong S1 aku pilek. Lho, maksudnya sekolahmu iku lho kok teko ngombe es. Lho, kowe iku jane kok wong kok pekok sak wajah-wajahe Pak pendidikan ah. Pendidikan. Iya. Lah aku SMA pancene sing rendah dhewe mudho laras iki aku. Oh iya, lah anak kowe paling rendah. Lah aku ya elek-elek. Kene iki bolok kabeh. S2. Pak Yoto iki nek PDM ya dhisik ya kancaku wis sak bangku e. Lho. Pak Yoto iki Mas Yoto iki kanca sak bangku. Ning bangku SMA. Ora pas tuku bakso ndek ning linggih bangku kiwa aku bangku tengen. Wong loro jejer-jejer mbak aku. Gladra iki kanca jajan. Lho nek ra sak bangku. Gayamu, aku SMA mbok Paidul sampean lulusan apa? Alam ngene kok aja ana sekolah SMA iku ya mbok kowe kuwi. Pancene getun agak kuliah. Lah iya, zaman modern, zaman globalisasi kok sekolah kok trimo mung SMA. Lah sampean apa, Mas? Yo nek aku ya jeluwung timbang liya-liyane. Apa? Sarjana? Dagelan Sapati ku rumah saku sing paling dhuwur pendidikan iki mau aku tok. Oh iya, apa Mas? Rasa mau ngomong wong aku ku cerita ngene iki ketok sombong iku isin jane. Iya. Aku iku lulusan SD. Lho SD kok malah malah metenteng. Lho SD karo SMA iku ya dhuwur SD. Ya dhuwur SMA. SMA pirang tahun? SMA 3 tahun. Sekolah 3 tahun kowe kok mlete wong aku sing 6 tahun meneng ae. Astagfirullahaladzim. Ini Mas Marco nyik wong ganteng anake wong gendeng. Iya. Nah SD iki 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. SD iki ana sing 7 tahun barang. Loh. SD kok 7 tahun? Anakku ora 7 tahun. Iku jenenge ora munggah setahun. Ora, bocah tak takoni lho le kancam 6 tahun 6 tahun rambung kok kowe 7 tahun. Bocah penak ning nyauri. Lah aku disenengi guruku kok Pak ngono. Walah indelalah, nak iso iki taruna ngungkuli bapa. Nah. Dek Pandu iki iso ngungkuli derajate karo bapake Pak Yoto. Nah. Idam-idame wong tuwa ngono kuwi. Maksude piye nek ngono? Karepe ngene ya. Wit-witan kiwa ya, nak ceblok ora dos saka wite. Nak bapake pinter, anake ya pinter. Nak bapake bodoh, anakmu ya bodoh. Ora mesti ah. Loh. Nyatane ora munggah setahun kok. Wit-witan metu wae nak ceblok ora dos saka wite. Kowe yakin? Pasti kowe. Ora iso. Ya. Lah nek pasar puri ku wae dak pirang-pirang nek esuk. Lah wite nang ndi? Ana gedhang, ana nangka, ana kates. Karepe iki ora ngono. Dadi napak tilas iku wong tuane, kacang ora ninggal lanjaran. Angger lanjarane bengkong, kacange ya melok bengkong. Lah kacang Garuda iku dak karung-karungan. Lah lanjarane nang ndi? Nuwun sewu Murtini kok musuh wong pekok ini kok diceluk rene iki lho. Lah apa ya ya. Ngo kok iso ndableg yo. Maksude wong tuwa iki pituture digawa iso ngandani kudu iso nglakoni. Ngono lho. Oh, ngono. Ibarate guru digugu lan ditiru. Guru kenceng berdiri, murid kenceng berlari. Ngono iku ya ndelok gurune ah. Lho, gurune iki lanang apa wedok? Maksudnya piye? Guru kenceng berdiri. Murid kenceng berlari. Lah iya gurune ki lanang apa wedok? Lah gurune lanang ya iso kenceng berdiri karo ngantuk ceklitur. Lah gurune wedok bakal kenceng berdiri kok cara kacir piye? Kowe aja ngono Mas iki didokumentasi lho. Lho lah iya ora apa-apa. Sampeyan diunggahno YouTube wis ciloko ketok gobloke ketok bodone. Zamane zaman milenial, zaman IT, wong berpikir yang maju. Wangi semboyan Indonesia lho Pak Jokowi kerja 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 harus kerja. Wong maju bakale menang. Wong mundur bakale kalah. Ngono. Berarti wong maju menang. Menang. Wong mundur kalah. Kalah. Iya no mundur menang ya no. Apa? Tarik tambang. Ledak malah mundur iku lah kok menang. Kok sing maju kok kalah. Ayo. Iya itu kok bantai wong repot iki. Maksudnya iki pikiranmu iki lho mbudidaya. Sing maju iki pikirane berusaha.
namanya berusaha begarke tanganmu ben oleh penghasilan sing akeh ben mulya uripmu. Aja gegem terus, nak gegem sing kei duit sapa? Eh ana tangane digegem malah duite miliatan ngono. Lha apa? Petinju. Lah tangane ndak digegem, sak kantemane Mike Tyson niku ndak miliatan. Ku ndak tangane digegem. Eh mbah ya ya. Kowe roh tinju cakar-cakaran ngene ora ana, ya tinju ya tangane digegem. Iki sing salah doktere kok. Urung waras kok diculno ngono lho. Maksudnya iki ora ngono jenenge budidaya pangupa jiwa kuwi harus ikhtiar, berusaha silaturahim. Aja mangan turu, aja turu tok, aja epleh-epleh tok, terus ngekei duit sapa bermalas-malesan. Ngono. Berarti wong epleh-epleh ku ora entuk duit. Ora entuk duit. Lah tanggaku epleh-epleh kok entuk mobil entuk omah. Iku megawe apa? Begege. Ya epleh-epleh ya ora lunga-lunga nang omah. Jangkrik iki. Omongan kok. Lah kok lho kok gladel apa ketut omonganmu aku. Maksudnya iku ora ngono lho, Mas. Kita mengaji, tontonan iso dadi tuntunan, tuntunan sing mawa tatanan ya. Mudha laras. Iya. Namanya mudha laras, pimpinane Pak Dartono. Pak Dartono, EDM-nya tinggi, sekolahnya dhuwur. Iya. Tata krama sing ngerti lho. Kaya ngene, saiki ngene. Apa? Ngaji tentang alam. Apa neh? Jenenge ayate ayat kauniyah. Iya. Ya, ngaji. Iya. Wit iki wit apa, Jal? Wit nangka. Wit nangka. Ku wit pelem. Wit pelem. Nah. Wit pelem ngene iki ikhlas. Lho. Kok ikhlas iku? Ikhlas. Ngene iki Pak Yoto, ya. Nun sewu tangi turu, mripate ngantuk ra kobene jeding. Pelem dipipisi tir ngono kuwi. Ngene iki ora nesu nang meneng ae. Pelem lha ora protes. Enek campur sari Bu Murtini nanggap campur sari sajake ngaling-ngalingi penonton dipapras deal ya ora nesu ya meneng ae lho ora protes ikhlas tujuannya hanya satu apa nguwah utawa ngawah maksudnya apa iki ngawah iki sungkem ngersaning Gusti syukur ngersaning Gusti ya anjen pelem ae tekok-tekok ning kono ae lho kabeh dicermati kanthi positif niru wit gedhang contone wit gedhang kae durung gelem mati yen durung bermanfaat kanggo wong akeh. Ora usah. Lho, wit gedhang kae mbok ketok cling, nak durung woh tetep tukul neh. Tapi wit gedhang kae nak wis uwoh, mateng dipangan wong bermanfaat, ora usah mbok pateni mati-mati dhewe. Ku wit gedhang. Jenenge gedebok bosok. Berarti gedhang iku apik. Apik. Sing kandha gedhang apik sapa? Lho, aja bantah neh lho. Ora kok bantah. Iki nyata lho, iki nyata. Makane mbok tuturi, ceritamu iku nak tak rasakno. Sing mbok pelajari mbok kulite tok. Isine gak mbok rasakno. Cara agama sing mbok lakoni mung syariate tok, makrifate kowe ora roh. Wah, gayane. Gayamu ae. Lho ora gaya. Milih kok milih wit gedhang. Wit gedhang kuwi hebate. Wong hebate paling webar wong ndekne ya mati. Apa nek wis mati wis manfaat? Belum. Ndekne iso mati. Neng ninggal lo susah uang akeh. Lah apa? Lah anak itu kolan cilik-cilik itu singi ngoni sopo. Lo, dia ini mati ninggal lo bocah cilik-cilik itu yatim piatu gini gini gini. Sing ngopeni sopo, ayo. Gua nggak sama ngopeni anak gedang barang gitu. Lah iya lah, kue mikir boe, mikir boe mati. Lah kue lurune. Lah nasib iki piye sing ngopeni sopo? Teko anak gedang cilik-cilik. Lo iya diperhatiin lah. Sing penting gua sing cilik-cilik iki ya deh. Lah kok mbok urusi kok karo wedok lah nasibe bocah sing ditinggal iki piye sing makani sapa sing ngopeni sapa nah agama yatim piatu wajib disantuni ya wajib disedekahi ibarate lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah ya ora iso sedekah iku penting apa nek tangan di atas mesti apik apik ora iso lah tanggaku tangan di atas kok elek piye lah kena stroke tangane ngene enak dhuwur tuh. Aja nesunan kowe, aja ngamukan. Ngono. Iki ora setrung. Lah iki tangane danok dhuwur wong mlakune ngene ndekne. Maksude ngrogoh kantong wehno wong. Jenenge sedekah, amal jariah. Wong gawe contoh kok wit gedhang. Lho, gawe contoh iku wit sing apik ngono lho, sing kawit koyot nganti tekan godhong kanggo. Jajal, aku ngetes ilmumu. Kira-kira wong urip iku tiru wit apa, Jajal? Nah, aku ya niru wit klopo sing penak. Wit apa? Wit klopo. Wit klopo? Klopo iku oyot nganti janur kanggo kabeh.
Klopo kuwi apike ning ndi ya Jal? Tentang kehidupan lho iki. Lho nambok piceti. Wong urip lho ya. Mbok piceti sitok-sitok ya kanggo kabeh. Wit klopo. Ya. Heeh. Wit klopo iki jenenge apa? Glugu. Nah, urip sak lugune sak madya kaya Mas Yoto niki lho. Lho tak glathuk ngabdi ning PDAM. Yeah. Ibu ngabdi ning Garuda, Garuda. Satitae ya tumata dilandasi lillahi ta'ala istiqomah. Neng kowe urip nak grangsang tanggam tuku mobil kowe ra kuat mbepekso ndang modar kowe. Ndak boleh, Mas. Ngaji iki, kita ngaji tenan. Oh iya iya. Ya ngaji, ono, ngaji. Ngono. Ya dadi glugu wong kudu urip sak lugune. Sak lugune. Prasaja ae. Iya. Ya. Lah nak pengen sukses iku ora gampang, melalui proses. Mas Yoto iki proses ora ujug-ujug sukses ngene iki ora. Kowe nak pengen munggah ning dhuwur klopo kono melalui tataran mula wit klopo kuwi nak pengen munggah ana banjiane, ana tatarane. Penuh perjuangan. Perjuangan tataran siji, tataran loro sampai tataran yang paling atas. Nak wis ning dhuwur aku yakin itu namanya mencapai sukses. Kesuksesan ning dhuwur. Wis renek ganggone. Ya malah gangguane akeh wong sukses kuwi. Apa blarak? Hati-hati semakin manggon ning dhuwur kuwi terpaan angin semakin kencang. Iya. Ning dhuwur ana blarake. Blarak karepe aja blarak-blarak lakumu ning alam dunya tindakno sing apik. Nak iso aja mung gawe peti aja mung gawe tapak tilas ning nak iso gawe petilasan gawe sejarah sing apik bedi terusno anak putu. Oh, blarak aja blarak-blarak. Iya. Cocok ketoke. Ana tepas. Tepasno atimu, salat limang wektu nang agama Islam, sujud marang pangasin Gusti semalas seminde, muga-muga dikai Husnul Khotimah. Berarti wis sukses ya, Mas? Ya urung ah. Sing mbok delok blarake karo tepase tok e. Ora nek ganggone. Gangguane mbok terak-terak kowe ra roh e. Klopo lho, klopo. Lah iki gangguane blukang. Lho. Lah kowe munggah iku terak-terak blukang kok, ati-ati lho. Wong sing keterak blukang, sukses kok kaya apa jatuh lagi. Wah, ora lanang ora wedok. Ora lanang ora wedok anggere aru-aru blukang jatuh lagi. Apa artine blukang? Blukang saka tembung beluk-beluk sanding pikang. Kok diledek neh. Blukang beluk-beluk sanding pikang nambok terak-terak iku melarat neh kowe. Lah aku ketoprak tak dol pokoke blukang ngono kok. Kowe iku ora tau. Racur. Aku ngene iki ngandani ngene kok yoga-yoga. Tukang kendang barang ngene kok hati-hati aja gondol-gondol sidhen ae kowe. Kena keterak blukang modiar neh kowe. Blukang meluk-meluk kanding pikang. Neh tak dudone nek arep percaya contone akeh. Iya. Kula sing do lunga karaokenan, mangkat tumpakane mobil suatu saat mobile entek, pekane numpak mobil mulai kalian berangkang sepeda ontel. Iya, PK-ne numpak sepeda motor, sing apa sing nyawer tumpakne sepeda ontel. Sepeda ontel. Pekara blukang. Pekara blukang. Gladrah iki. Lho saiki godho rencana akeh lho nyel aja ngono lho. Termasuk ngene iki ya godho rencana. Iki zamane jaman maju, Mas. Maju nak salahne gunakno ya masalah. Ora iso iki dipudahkan dengan HP. Sing kandha sapa? Iki banyak aturan lho. Satu, Undang-undang ITE sekarang berjalan. Iya. Kowe mengujar kebencian, status yang tidak baik. Berita hoax ini ada sanksinya. 5 tahun penjara lho iki aja ngono lho. Undang-undang ITE yang sudah turun. Terutama ibu-ibu ngene iki hati-hati lho, Bu. Aja pengen duwe ngene ning gunakno kepenak. Iya, iya. Iki bahaya sampean salah digunakno. Kliru ning gunakno sampean mlebune jalur neraka. Wih. Kok teko neraka barang lho. Kandhani kok. Ibu-ibu mah cekelane ngene iki. Khusus ibu-ibu terutama wong wedok-wedok nom-nom sing ayu-ayu. Iki jaminan neraka nek salah ning gunakno HP. Penyanyi yang sing foto-foto ngono iku calon neraka. Jamane selfie ya, Mas. Selfie piye? Lho selfie jamane selfie ya. Nuwun sewu ya, Bu ya, nek duwe ngeten iki nggih. Nuwun sewu, Bu, pokoke wong wedok hati-hati ning nyimpen. Aja sampean sempetno teng dodo. Siji merusak detak jantung. Ping pindho? Sing loro nek mbok sempetno kene singale ilang. HP ngene iki anggere disempetno ning dodo wong wedok singale ilang ya teko ya lunga ya teko ya lunga. Khusus wong wedok. Khusus wong wedok. Sebabe apa? Lah kene kan daerah pegunungan. Oh alah ya koplak koplak. Oh piye ta?
daerah pegunungan. Pegunungan. Berarti nek wong lanang ora. Lho ya padha, nek wong lanang nyimpen aja ning dada. Khusus pas yoto nak nyimpen sak kene Mas kaya aku ini lho. Aku tak saiki kene, nano kene tak jamin singale mesti pul. Sebab e? Lah kene kan cedak tower. Ora bener iki undang-undang ITE yang sudah turun numbaske putrane gak popo tapi diantisipasi aja sampai ora iso buka passworde terutama ibu-ibu wong wedok-wedok sing jenom-nom sing ayu-ayu jangan salah dalam menggunakan smartphone ngeten iki nggih niki mengantar jalur maksiat nak sampean salah kok neraka neraka piye urusane lho wong wedok kuwi dandan ayu dandan cantik ya Bu itu diperuntukkan untuk suami iki aturan agama contohnya Mbak Murtini dandan cantik untuk Mas Yoto, Mas Yoto. Jangan untuk orang yang lain nek kadang-kadang wong wedok ora sadar anggar barisa-isa humbah-humbah adus resik isu-isu ngeterno putrane sekolah ngeterno putrane sekolah wis bengesan wedaan celaan gak sadar HP dicekel selfie sik cret iya kuwi bojoku ya ngono iya bojoku barang iku kok selfie sik cret lho ora sadar wetok cantike langsung diunggah nang Facebook cerot bojone urung roh wong liya wis roh sik. Astagfirullah. Ki nak sing lanang ora rido, iki ngibadahi 70 tahun ditolak Gusti Allah. Lho. Didelok wong adus dosa. Dosa. Iya. Sing lanang nak ora rido, ngene iki ngibadahi ditolak Gusti Allah. Sing lanange urung roh ya. Urung roh. Urung ngerti kok digono Facebook sak donya roh kabeh. Ngerti kabeh. Khusus wong sing ayu-ayu, mergo sing seneng selfie, berbahagia wong sing rupane elek mesti saminane suwarga. Alhamdulillah bojoku elek. Iya, soalnya ape foto isin ora wani. Iya. Ngono. Iya ora apa-apa, Mas. Berbahagialah wong sing elek-elek, Mbak. Iya, iya, ngono. Lah nek wong bagus-bagus ngono kuwi. Padha ae wong bagus kadang-kadang ngendelno sofa selfie gak sadar nek omah iku tuntutan keluarga iku harus diutamakan. Iya. Ngono. Foto jret wong bagus. Kayak status masih jaka, ngono. Ya wis pokoke kadang-kadang ngono iku gak sadar lah. Iya iya iya. Jadi perlu digaris bawahi nak wong ayu-ayu ki zamane HP ngene cadangane malah jaminane neraka. Nak wong elek swarga. Nggih, berbahagialah wong elek-elek termasuk. Wah, sik Mas maju Mas. Panjang ini sing mlebu swarga aku wis roh. Sopo? Iki lho. Ketok elik dhewe ketoke masalahe. Swarga. Ngono swarga ya. Nggih sing elek mlebu swarga, sing ayu-ayu neraka. Mantep rene Mas. Nak kira-kira Bu Murtini ke ayu apa elek? Mantep rene kalau. Iya, mantep rene. Maksudnya ya iku penyawang sawang rene sawang pendeleng iku lho. Kalau sing sendakep karo lenggah kae. Iya. Ya, kae ayu apa elek ngono lho. Lho, mantep. Kok saiki urusane apa iki urusane? Sendake le, ayo le, ayo le. Kok saiki urusane apa kok tekan Bu Murtini iku urusane apa? Oh, urusane apa ke bareng ngaji perkara HP. Ya. Zaman saiki wong ayu ayu terus selfie ceret. Ya. Sing berkeluarga ora sadar diguno Facebook. Ya. Nah, sing lanang ora rido, bojone ora ngerti wong sak donya ngerti dhisik. Ya. Padha karo dosa. Dosa. Dene nek wong ayu jaminane neraka, nek wong elek swarga. Ya. Mbak Murtini kae ayu apa elek ngono lho. Ayo. Mutiar kowe. Ini tak omongi, tak omongi. Eh, kena nganggo contoh ya aja sing di omah. Loh, nganggo contoh sing kono-kono kowe sadar ta ora? Iki dhuwit urung kecekel tangan lho, Nyil. Ora ana urusane dhuwit. Jenenge ngaji iki ngatur jiwa. Lah nek aku ngomong salah, engko nak Mas Yoto nesu aku nak ora kebayar terus piye? Loh, iki tanggunganmu, iku resikomu. Jadi mudha laras iku njaluk bayaran kowe kabeh. Ono setuju? Ora aja setuju akeh ya. Lho iki mang piye aku kok cerita ngene barang mau piye? Ayo kene maju. Iki disekseni karo Mas Yoto karo tamu undangan keluargane kabeh. Mbak Murtini kae ayu apa elek madhep rene sih kawang kae. Nuwun sewu Mbak Mur kalih. Nuwun sewu Mbak Mur kalih Mas Yoto. Kono lho Bu Masik kono lho. Ya ora ngono ya. Wis tot. Sing jelas ae. Mbak Murtini iki wis dituwake wong sak omah ya. Lilo legowo. Wong putrane Mas Pandu ya wis gedhe, wis akhir balik ya. Cetho ae. Ayo, ayu apa elek ngono lho.
Ayo. Iya. Yeah. Siap-siap, Bu. Siap-siap Bu Murtini, enek kursi kosong nguncalno kene kok ya. Iya, ya wis ora apa-apa wis kadung tak omongno. Nara tak jelasno iku. Sawang tetep sawang meneleng iki sawang. Lah, cawang. Iku ora usah nyawang-nyawang aku iku. Di sawang lho sawang lah. Maju-maju sawang sawang sawang. Ora usah ngono kencane ora. Maju. Aku wis Mas Yoto siap-siap bres mawon. Dak Mbak Mur iku ah. Iya. Karo Mas Yoto. Iya. Aku nang Mas Yoto nang kancaku apian. Ora usah ngerayu. Ora usah ngerayu. Nak Mbak Mur, Mbak Mur aku jane ya apian wong iku adine bojone Kaji Tono. Ya kanca. Ora usah ngerayu. Pertanyaanmu jawab ngono lho. Pertanyaane mang apa? Kok mbulet to kowe iki? Pertanyaane mau apa? Ih, Mbak Murtini kaya ayu apa? Nah, iki lho sing penting. Iya. Angger ayu yo neraka, angger elek swarga. Ngono. Lah iya, saiki aku takon, Mbak Murtini kaya ayu apa lho? Oh, Mbak Mur. Iya. Nggih nuwun sewu nggih, Mbak Mur. Mun kadung ngomong. Potong separo. Iki yo anggap ae hidup-hidup ngaji ngoten nggih. Upama kok nyinggung rasa yo aja rasakno nemen-nemen lah omongane dagelan ae ya. Iya. Rasa ngerayu lho iki. Aku ora apa-apa, Mbak Mur jane nrimo. Mas Yoto tangane wis digegem ae kok. Ayo. Ya nuwun sewu ya. Jelas. Mbak Mur aku ya paham piyayine Mas Yoto paham. Nak miturut pengamatan saya, kacamata saya, Mbak Mur kuwi sedengan. Golek keselamatan aja wong duwe urung kecekel tangan. Ilate lunyu. Ya ora lunyu, aku lek keamanan ah. Ini menurut saya Mas Marco nye. Jadi nak ayu ki cadangane. Troko. Nak elek cadangane. Suwargo. Terus nak sedengan ni sumben manggon neng di. Lah. Nak sedengan ni lo. Yo, menawa yo tengah-tengah ah iku. Kok tengah-tengah piye maksude? Yo separo mlebu ning suwargo, sikile kendol-kendol nek troko. Lah sikile panasen terus sirahe kademen ngono. Kowe mbok urut kaya tukang pijet kok. Mbok uber terus sing aku. Sing jelas sing prasaja, ana tembung klopo iki glugu sak lugune. Iya. Cetha jujur ngono lho. Iya, iya. Lah iya. Bu Murtini kae ayu apa lho? Ya wis tak jentel aku. Nuwun sewu Mbak Mur kuwi cantik. Cantik, ayu. Nuwun sewu Bu Murtini siap-siap wonten neraka, Bu. Niki Marco nyik sing ngomong. Lah apa tek siap-siap? Potong ya terserah. Ate siap-siap lah apa? Lho, ayu? Iya, cadangane? Neraka. Nek elek? Swarga. Bu Murtini? Ayu. Neraka. Iya, memang jane jatahe neraka. Iya. Ning malam hari ini suatu kebahagiaan sedakoe wis kadung gegeden. Nekano tangga teparo, darah nunjuan campur sari ngene jane nang omah ra duwe dhuwit, entuk dhuwit. Akhire iki termasuk hubungan kalimat sedako karo Gusti Allah perso, akhire somben di swarga. No. Yo. No. Wong iki nyebal saka dawe Rama Kiai. Siji sedakoh jariah, loro ilmu sing manfaat, telu putra sing soleh. Panggadang-gadangane ya. Mas Yoto kalau Mbak Mur iki wis keturutan, ya. Dik Pandu iki termasuk wujud putra sing soleh. Ya iya. Ki keluarga besar muslim, angger gawene maune bener, bocah ya ketok cerdas ngono nggih kono. Ki neh gawe anak ana aturane bener ora. Gawe anak iku nak salah ning gawe, tukule teter. Lah kanca-kancane nang gawane kok bras-bras sak kobere. Kowe nek ora percaya ya, nek ora percaya silakan dibuktikan. Piye? Namanya faktor genetika. Pakane bener, mbuke bener, insyaallah gawene bener, anake hebat. Delok, Mas Suryane, raine ketok cumploro cumunar. Pakane salah-salah nek ora percaya. Ini namanya faktor gen. Kok pakane gene teko mabuk ya mendem ya? Iya. Tekan omah sing wedok diwori pluk ngono ya. Ya, kok titeni? Kok titeni? Kok sampai muni? Loh, menjelaskan itu harus sejelas-jelasnya. Iya, iya, iya. Iku titeni, kaya ngene iki lho titeni. Wis kluyar-kluyur gotong ngono iku. Tekan omah bojone diwori, sampean anak ya petunang-petunung gawe ngene. Dedel delok. Sampean di anak ya nginceng. Oh, ngincengi ngono kuwi. Wong gaweane nginceng. Ah, nuruti karo pakane kok. Mula anak kuwi fotokopine wong tuwa. Ngono. Anak fotokopine wong tuwa. Wong tuwa. Ngono. Nek nak bener ning gawe, wong Mas Yoto karo Mbak Mur iki mone karo aku ya wis akrab jaman PDAM karo Pak Pak Tiok barang kuwi kuwi ya bolo. Ning aturan agama kepengin duwe anak putra solih solehah piye? Ana carane ora mung njaluk putra solih kepengin
metu, ganteng ana carane, pengen metu, ayu ana carane. Cara kepen di anak ganteng, sregepa maca surat Yusuf. Yusuf bakal pentol kuwi. Matamu ngono. Nabi Yusuf ki gantenge wong sak jagat mujizate ganteng. Mula surate surat Yusuf, prasaku bakal pentol. Lah nak kepengin di anak ayu, wacana surat Maryam. Cara cita-citaku kepengin di anak cepet lunga kaji to piye? Wacana surat tanah. Lho. Kok surat tanah? Anggrono sak hektar mbok dol ndang mangkat ngono. Jenenge kaji dol kok mah. Maksudnya? Adol bengkok karo omah ngono lho. Oh, aja ngono ah. Kaji nak mbok atur ngono jenenge ya akeh. Lah tanggaku dak kaji tower. Kok kaji tower? Lah piye tanah kena sewan tower mangkat lanang wedok dak kaji tower. Lah aku iki sok mben nuwun sewu ya, Bu. Pandungane mawon mandhap keng dunia ketoprak alhamdulillah barokah Gusti Allah. Nyuwun dongane insyaallah 2022 kula mun saged nderek ngileh. Subhanallah alhamdulillah tindak Mekah Madinah ya Mas. Ning Semarang. Lho ra kaji? Ya nak Mekah Madinah ya muga-muga kaji. Amin ya, amin ya robbal alamin. Nggih mugi-mugi wangsul kula mangke kula iso disebut kaji sokeh. Karepe sokeh. Kaji sokongane wong akeh. Iya, Mas Yoto bareng melok nyokong kaji. Melok nyokong kaji. Barokah sik. Tak tutuk no tentang gawe anak iki mau. Nak lanang surat Yusuf, nak wedok surat Maryam. Terus amalane piye? Golek dina sing apik dalam aturan Islam, ora ngawur ora digebuki saenake. Sing apik dina apa? Sing apik kuwi golek dina malam Senin utawa malam Jumat. Aja ngasih pisan-pisan gawe anak dina Minggu sebabe tutup. Iki apa iki? Ki wong wedok apa sekolahan? Diomongi kok ora percaya kiki. Lah kok tutup? Nak lemu gawe dina anak Minggu, somben bocah lahir gedene bodoh, soalnya materiale tutup. Nak malam Jumat, insya Allah ahli ibadah. Malam Senin, insya Allah bocah cerdas. Ngono ya. Iya. Engko nak mulih tak praktekne karo bojoku. Ora sampe praktekno wong wujute dadi ngono kok dipandu kok. Iki biyen maune bapak karo ibune tak kandhani. Tak praktekne aku no lho. Sok malam Jumat. Iya. Nak njibuk malam Jumat piye, Mas? Malam Jumat, ya. Kowe karo bojomu, ya. Kemis esok poso dhisik. Lho nganggo poso? Iya, Kanjeng Nabi ape nampa wahyu ning gua kirae direwangi to apa e? Apa nek kowe ape gawe gawe yang sampe tukul pengen mbok jaluki mangan, mbok jaluki. Oh iya. Rumat e. Nganggo poso bareng. Poso sik. Dadi kemis esok kowe karo bojomu poso dhisik. Nanti kemis sore, maghrib buka, bar buka sholat maghrib, sholat isya. Bar sholat isya, misalnya kok omam lambangan gini misalnya ya, bar sholat isya, kayak metu sedih lo. Metu ya neng puri apa neng gune seleko kono. Lah apa Mas? Tuku kuku bima loro ndok bebek papat. Urusane apa iki mau? Rinawak mbok ploro mbok poso bengi apa mbok gawean arek. Putra soleh lho Mas. Iya, lah nek soleh lah nek kowe lemes terus piye nek ngatur. Oh ya bar poso ya. Ngono acara cocok. Jamu sik bojoku tak kandhanane. Bar jamu. Lho lah apa tangan emang remeti susuku iki lah apa? Engko tak praktek nih karo bojoku. Praktek ya praktek nek tangane aja rene. Ngene iki ana undang-undange. Lha maksude bar jamu wong loro. Lah iya. Putra soleh. Ya. Bar jamu. Iki lho apa nyeluk hehe. Bae nang ndir ono bae. Iya. Kowe nak ngono iku aku kudu hehe. Iya. Cocok kuwi. Nak pratekne kok omah Mas. Tak terangno ta ora? Jelasno. Iki soalnya penting iki. Kan bar jamu. Lah iya. Reaksine munggah. Bar jamu. Iya iki. Situasi rumah sudah larut malam, kemeringet pisan. Tonggo teparo ketoke wis tenang ora pate ono abane. Iya. Suasana TV ya wis rondo tenang. Iya. Awak wis semangat persiapan ape nindakno kewajiban iki wundu dhisik nganggo wundu tujuane nek Gusti Allah ngrindani sampeyan bayi lahir raine cumlorot kaya pasuryane Kanjeng Nabi delok dipandu ketok bersinar karena mau ning garape bener titene jok meniku jok weroh tukang jepong budek roh budek gawene ra nganggo wundu ora kanggo wundu anggere pangane bar ngeplak terus anake dikeplak kok meneh kok. Iya orang ngundu. Orang ngundu. Bar jamu wundu ya orang ngantuk. Orang ngantuk. Semangat. Lah iki mulai. Bar wundu. Ya cocok. Suasana rumah sudah larut malam. Kedua belah pihak sudah mempersiapkan diri.
ape nindakno kewajiban wacakno Fatihah ping 3600. Insya Allah dijamin diridhoi karo Gusti Allah, tukule mesti apik. 3600. Ora sida nyek. Ora sida. Keturun sampe esok. Lho keturun piye maksudnya? Kelalen. Lho, 3600 iki suwi ya. Lagi oleh ping 50 wis ngiler. Ya ana dongane wong mrene iki ya oleh ngaji kok Mbah Abdul Jalil. Aku ora ngono mbayangno, bareng wis persiapan kabeh. Nah. Maca ngono keturun. Lah iki terus sesuk-sesuk dirubung laleri. Ajur. Ana dongane iku lho ibu-ibu bapak-bapak sing urung roh. Ya. Wong iki biyen ya olehku ngaji karo Mbah Abdul Jalil. Lah ngono lho. Wong iki ngelmu Mbah Jalil wis sedo, wis kapundhut, iki ngelmu tak terusno. Muga-muga dadi amalan sing apik, amalan sing becik. Amin. Penyanyi-penyanyi ini ben ora do ngawur nak do gawean, ya. Ben do roh aturan. Iya, iya, iya. Dongane ora angel, dongane gampang kowe tak kandeni ya ora sah catet dungokno aku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaiki ya babar rahmah, diwaca ping 1000 aja ambekan. Wah lunas utange kuwi, lunas utange. Lunas piye? Lah gak ambekan iku terus mati no kuwi modiar. Assalamu alaiki ya babar rahmah, diwaca ping 3 nahan ambekan indakno kewajiban. Insya Allah nak dirindui karo Gusti Allah akan tumbuh biji-biji yang berkualitas koyok dipandungi niki. Mudah-mudahan besok iso dadi pangangen-angene wong tua loro, iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuane. Iki netepi darmane sepuh ya Bapak Suyoto ya. Sepisan nak putra kakung kuwi nak agama ngakekoi ya. Nak kakung wedhus loro ya. Nak wedok wedhus siji. Terus jenakno putrane sing apik ya. Ya. Terus netake sumenak tetak agek mola kramake ndaupke golekno judu. Dan aku titip karo Dik Pandu. Nggih. Dik Pandu kesini hadap Pak Konyek nggih. Sekarang sampean wis ora bocah lagi. Sampean sudah tetak akhir balik wis ya. Akhir balik. Intinya wis duwe tanggung jawab. Satu sing kudu dieling-eling, nek ajeng tindak ning diae pamit bapak kalih ibu. Ibu nggih, aja lali nggih. Wis gedhe soal e. Gedhe. Terus sing nomor loro, aja mangan turut dalan. Ya mudah ketumplek, Dek. Kudu ayam tutur-tutur. Lah mangan turut dalan iki. Mangan turut dalan iki padha karo eceh-eceh rezeki. Aku iki tutur bocah aja mbok ganggu e. Lah iki mesu wengi mangan ning dalan kabeh. Lah kan urung reti, iki tak tuturi Pak Konye. Oh iya iya. Sing nomor 3, gandeng Dik Pandu iki wis bar tetak, wis sunat ya. Siji kuncine aja nguyoh sak nggon-nggon. Ya bener aja ngusuh sanggon-nggon karepe piye? Ya soalnya ning ndi kadang-kadang ana lemasangan, wetangan. Oh, kudu uluk salam dhisik. Uluk salam dhisik. Lan nguyuhe aja ngasik madhep ngulon kalih madhep ngetan mboten pareng. Nak madhep ngulon? Kulon kuwi nggone kiblat nggone Ka'bah Baitullah, nak diuyuhi madhep ngulon mboten pareng. Keluarga besar Bapak Yoto, keluarga besar Muslim. Muslim. Madhep ngetan? Mboten pareng soalnya barengi mletheke surya pisanan pagi pajar. Itu matahari terbit tidak boleh. Ya Dik Pandu nak pipis ora sah madhep ngulon, ora sah madhep ngetan. Ya. Golek botol aku ayo Dik. Diturno langsung nguncalno kenteng. Kandhen kok eleke iku. Ya ana cara liya. Ya atekno omonge Markonye ana cara liya. Lah madhep ndi ya, Jar? Madhep ngalor utawa madhep ngidul iki sing gak larangan. Nek nak madhep ngalor nak pipis nyebut Sang Baginda Kilir sing wasai segara lor. Nak madhep ngidul nyebut Sang Ratu Kidul sing wasai segara kidul. Iki kanggo Dik Pandu tok apa kanggo wong tanah Jawa iki? Ya semua orang di tanah Jawa khususnya wong Islam aja ngasih madhep ngulon utawa madhep. Termasuk ngetan. Aku termasuk sampeyan. Ya aku kadang-kadang yo malah wis tak lakoni Dik ben mulo. Ora percaya. Lah medun ka mobil kono ya. Kowe ngerti? Katek dah mbok pepet nang nggone toren ngono sing gedhi. Lah, terus madhep ngulon. Lah iki madhep ngulon lho kowe. Aja nyalahno. Ayo madhep ngulon iki mau. Aku makan ra sadar. Ayo. Mudun kok mobil ngatur rumahku madhep ngalor, kari-kari madhep ngulon. Ning bareng aku sadar, ndase tak tolehno ngidul. Ngono. Ndas endi? Ya ndase tak tolehno ngidul ngono. Nggih, mang ayo bagi yo.
namung surung pandonga kojuk keluarga besar Bobayoto so ibu Murtini khususnya Dik Pandu jadi bocah sing soleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Yuk mudha laras gue penyanyi wakeh. Iya iya. Luar biasa mudha laras dengan apa kuwi kualitasnya, kualitas dan kuantitasnya. Ya. Tiba ada penyanyi yang luar biasa. Luar biasa. Kosolo ono, teko penyanyi lokal Pati Bumi Minatari juga ada. Ada. Dimas, pilih nama Mas. Kalau aku pilih sing sing katuranggane apa? Kalau. Sindi. Kalau. Sing ngantuk iki. Saya sing ngantuk. Eh? Ngantuk. Ngantuk iki? Iya. Iya. Ajal, iki Mbak Yuni. Iya. Iki SPD lho. Iya. Sibuk polahe dhewe. Iya. Yo, seperti kau, yuk, mudo laras. Cik, cik, cik lah, ah. Kene-kene dia cik. Garwane pun katan. Injih Kang Mas. Wis sawetara iki. Pun Kakang ngejak rembukan marang sliramu. Injih sedhi kadawu Kang Mas. Ibune. Iya Pak Ne ana apa? Pun Kakang jumeneng ning Kadipaten Tuban kuwi. Coro Suryo wis cedhak angslupe. Sedelok meneh sing ngenteni palengganing Rama ta palengganing pun Kakang kuwi ora liya putramu Si Wiratmaya. Lho iki apa kana ketoprak bareng iki? Ketoprak wong kene iki kulino ketoprak kok lakone Sri Huning Mustika Tuban. Ngene lho Bune, lho iki ndase endi? Ndase endi ndase? Kowe golek ndase. Iki lho ndase. Lah kok caci lek kok lu? Kok caci lek kok kudu penyanyi sing dhuwur? Lah aku bingung lek iki ndase kok meneh lur. Iku randas yo lek, iku daerah pegunungan ngono. Iya Pak Ne, piye-piye Pak Ne? Aku kesel karo kowe. Ndangak terus. Wong wedok apa cagak listrik iki? Ya piye awakmu tak kompos sik ngono ben dhuwur. Lho sing ngompo ki aku. Mula Bune, putra Wiratmaya iki bakal tak dawuhake putri Bojonegoro kang sesilih Kumala Retna. Oh ngono Pak Ne. Sarujuk to? Kula nggih sendika dawuh kali panjenengan. Sebab pun Kakang kuwi buwe wis kakean. Nak randang duwe gawe, ya. Engko selak mati kabeh engko sing dibuwi. Ora balik-balik engko. Mula putramu Wiratmaya timbali ya. Eh ngono. Lelele putraku Wiratmaya. Kula ingkang sowan Ibu. Ibaratno sapi tak bediangi. Lho malah megap-megap mambu obongan dami. Iku lha opo ngilang ngene iki? Lah disebul bulek semono iki kok ora megap-megap lha opo. Wah, Wiratmaya nyotoke satriya sing wibawa banget tekamu nggawa keluk sing semono gedine. Wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama dalah Ibu. Nggih, Wiratmaya. Ya iki nom-nomane kabul ya ngene. Pun Rama iki sadunggapan meneh lengser saka Keprabon, ora dadi bupati, sing ngendeni bupati iki panjenengan. Ya sliramu putraku Wiratmaya. Kasinggihan Rama, bupati mono kudu duwe garwa Prameswari. Aku serembukan karo ibumu. Kowe bakal tak jodohake putri Bojonegoro kang sesilih Kumala Retna, nggir. Sinten Rama? Kumala Retna, bocah ayu lho, nggir. Pangapunten nggir, Rama. Ayu ya, Bune ya.
Iya ayo, iya, kaya iya. Ibu nih. Pangapunten nggih Rama kalih Ibu. Iya iya iya. Kula menika tesih seneng kuliah. Engko kuliah. Piye Pak Ne? Ngene lho Le. Engko sambut suwitane akrama dhisik. Iki ketoprak piye kok kuliah bareng iki? Wong anake gaul kok ya. Putrane bupati iki apa kuwi ndhe bojo sik sambi kuliah ra apa-apa. Ngono? Pangapunten Rama. Iya iya. Menawi kula kadhawuhaken kalih Kumalerna kula dereng nate pitepangan. Iya. Dereng nate pirsa pundi piyantunipun. Bocah ayu to. Kula menika sampun gadah pacangan kiambak Rama. Lho, aku wis janji iki. Lah niki nggih pun nderek teng mriki lho Rama. Sopo? Lah niki sing tengah kudi. Lho aja kuwi, eh? Kuwi nggone Rama. Ibu, dos pundi menika Ibu? Gelem ya, Le. Lho mboten urusan gelem. Lah ngene kula kok dijaluk kalih Rama niku pripun? Bupati iki garwane kuwi 1000 sisih ora apa-apa. Oh ngaten. Pangapunten iki gragas kok ya. Pangapunten Rama dalah Ibu. Kadung jamu ndok bebek. Menawi kula kapure dhaup kalih Kumalerna menika nyuwun sewu kula mboten sagah. Lho, pun Rama iki wis janji lho, Le. Wah Rama janji, aja mirang-mirangnya pun Rama lho Bupati. Mboten kok kula nungkap dhawuhipun Rama menika mboten menawi kula kadhawuhaken kalih Kumalerna kula mboten sagah. Kok kecangkeman kok kowe? Aja ngono Pakne, salah sarah Pakne. Niki napa Ibu kok pesing iki Bu? Mundur. Kok mek brebel. Anak kurang ajar lho. Kurang ajar kowe iki. Pakne sing sareh, karo anake dhewe iki aja sek karsar. Tak dugang kok terus rene, apa ora ngerti iki jalur helm. Heh. Kowe kurang ajar karo ibumu ya, heh. Mboten Rama, kula namung tilik. Aku sing ngukir jiwa ragamu. Timbang kula jenengan piloro lila kula bali wonten asal kula mawon Rama. Aja. Dalane durung diaspal. Ijek makadam. Mula manuta ya nggir putraku. Sepisan malih Rama. Aku wis nyebar undangan kuwi. Nek nganti ora sida padha karo ngebyuri wirang pun Rama kuwi. Sepisan malih. Lila kula pejah kemawon menawi kula kan gaup kalih kula rek. Oh, kecangkeman ke minggat to kowe. Minggat to. Ayo mane. Ya tak sesare sesare mane. Biru biru biru. Minggat to kowe. Eh, lho aku kok sik. Lho aku kok mbok dugangi ku maksudku piye? Ceritane ngono. Ora kok ceritane ngono iku jeneng kowe iku kakeane. Loh, ya kok malah aku mbok dugangi wong aku iku bosem. Iki fragmen. Sekali-sekali bos aja dugang barang sekali-sekali. Lho ora kok sekali-sekali. Lah iki menak ngerti lakone ngono iku mah ya salah lakon ah. Lho kok iso? Salah dapukan. Ya. Ora ana bupati kok cilik ora ana. Ngono iku mang Wiratmayane kuwe. Ya. Terus pakane aku bojone kene ya imbang padha dhuure ngono. Bojone ya liya to. Bojone ya. Wah, seneng kowe. Mana kowe pirat mayo gedenan? Eh, ngono. Truduk, truduk, truduk. Kene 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 diajeng. Iya, Pak Ne. Ana apa? Ora usah kok pikir, Pak Ne. Sing sareh. Ngene diajeng. Gonku mikir iki ora mung babakan apa-apa. Ning omah iki wis katon sepi. Mega putramu wis gedhe-gedhe. Sedelok maneh Wiratmaya bakal dhaup lan omah-omah. Putramu sing nomor loro sadoro ya omah-omah. Nak loro-lorone wis do omah-omah, ning omah kene sepi lho ibune. Lanjur ya ancen kudune ya kaya ngono. Ora ngono lah nak sepi terus piye? Piye upamane kowe tak gekno adik neh ngono piye? Bupati kok nafsu tenan. Ora apa-apa kekek dhewe. Wong anake wis gedhe-gedhe kok ya. Lah anake gedhe nang omah ra ono duwe cilikan. Diajeng. Aku pengen sak pejagong marang Wiratmaya, coba timbali Wiratmaya. Anakku Wiratmaya. Amit amit Kalimantan B, mulai yang sowan Ibu. Kene-kene garpu putraku Wiratmaya. Thank you.
Coba kene Wiratmaya. Lunggu le Wiratmaya, lunggu. Wiratmaya. Le. Coba Wiratmaya kene, lunggu-lunggu ge, lunggu. Lunggu. Wiratmaya, ketoke matamu kok katarak ya le. Kratone jeru. Ora kok jeru. Bapak keblebekan bulek iku kok ora ketok menawa. Ana lungguh, lungguh. Inggih, inggih. Ibune kene-kene ibune, kene. Wiratmaya, dalem Rama jaran dawuk panganan diko. Kok jaran dawuk? Sing apik karo pakne iki sing sopan. Iki mau nelehku gawe ya iki perkara aku ora nganggo hitung ya iki lho ibune. Wiratmaya, injis, aku sak rembugan marang ibumu. Sing sedelok meneh pengen ngomah-ngomah ke seliramu. Seliramu bakal tak dopke kalau putri Bojonegoro kang sesilih Kumala Retna. Hei! Diajeng. Iki piye putramu kok nyengap aku iki diajeng ya? Rama. Piye? Kanjeng ibu. Iya le. Mi ibu. Ora sambok mi aku dhewe doyan le. Rama. Ya. Jejodohan menawi saged menika. Kangge selawase. Ya. Wong tepung kalian larenipun mawon dereng nate kok kapurih palakrama. Terus kula ngertos putranipun ngertos larenipun mau dereng ngertos Rama. Ya, ndang wangsulan Rama ben krungu wangsulamu ndang sithik dugangane ben ndok penak. Jejodohan menika kedah dipun wiwiti kanthi tepung-tepungan langkung rumiyin. Ya iki lho ibune wis meh wayahe sedelok engkas tungkak munggah ndas ya iki. Jejodohan tur rontok dangan sithik nggir. Jejodohan menika kedah dipun wiwiti saking chatting-chattingan langkung rumiyin. WA WA-an langkung rumiyin. Iya Wiratmaya. Wong tepung mawon dering lho. Ora apa-apa kok perkara urusan go tepung ibumu sing wis ahline. Rama. Coba ndang matur dangan sithik nggir ben rontok antem ane rontok penak dungkang kene ya. Badhe kula jawab kanthi jujuring manah kula. Iya ndang ngomong aja mulek-mulek selak kudu ndupak aku. Kanthi tulusing ati kula. Iya Wiratmaya ndang ngomong Wiratmaya. Nuwun pangapunten Rama. Salah aku ndupak sok apa? Kula purun Rama. Piye? Lah, kula purun Rama. Piye to ibune iki? Kok malah gelem iki piye, Ger? Pantese Wiratmaya iki. Aja, Ger. Aja, Ger. Kumala Retna kuwi wong cacat ngelingsem lho, penggalih Rama lho. Lho, jare ayu Rama. Ayu gambare ning tangane ngene lho, Ger. Aja ya, tangane kiting. Kiting aja. Nanti kok Rama lingsem nggih, Ger. Tangane ciker. Ya aja ya, Ger, ndang ndang nolak ndang tok ya. Garwane bupati tangane ciker. Iya, piye, Ger? Malah beneran Rama. Beneran piye? Nak golek es degan rasa golek keruk nggo ngeruki es degan. Gelem apa ora Wiratmaya? Kula purun Rama, purun Rama. Lek ku ndupak sok apa ibune iki? Kowe kok angel. Pasti ora gelem ngono lek. Kowe kok angel ndupak Wiratmaya. Nak males iki sesuk, ngejek eling kok mbok wales. Oh ya wis ora apa-apa nek ora gelem tak ndupak tak lu ndupakan dhewe. Bapak Ibu ingkang sasih lelenggan monggo dipun atur napa Dik ajeng kene tengah yo cantik. Tak tarine sih tari Mas tari. Monggo. Iki Mas Yoto Mbak Murtini tegese dono rasa. Iya. Wah nak pantes tenan. Pantes ah wong sing lanang kaya kaya suci kaya Marcel. Lah kok apik men. Sing wedok iki kaya nyonyah Cina, sing lanang kaya kirike. Ya Cina kok gandeng kire. Lah iya. Iki lha apa nggo yo. Ya iya ana wong ngene. Dalu niki campur sari muda laras milik panjenengan sampun diaturi kalih Mas Yoto kagem panjenengan. Monggo Bapak Ibu ingkang wonten ngajeng, mbake ingkang ngantun ngersake lagu napa? Mas demokrasi Mas. Ya. Sing isor jambu ditari nyuwun napa? Ha ngono. Nyuwun lagu napa, Mbak, Bu? Cendol Dawet. Ya, Cendol Dawet. Jajal cendolem tokno, Nduk. Nak cah nom ya aja nom tok ya sing sepuh barang. Mbah Putri khusus jenengan lagu napa? Gubuk Asmara. Gubuk jenengan sing khusus jenengan Mbah Putri, jenengan. Jenengan njaluk lagu napa? Nggih. Walah, alah mosok tuwek njaluk lagu jaran goyang. Kuping musing pilek kuwi. Mbah Putri iki lho. Gubuk Asmara. Lak sing guri. Iya. Napa Mbah Bau? Oh, nggih matur nuwun nggih. Mbah iki malah rada aneh-aneh. Apa? Tak takon njaluk lagu apa, Mbah? Aku ora njaluk lagu nyek marko nyek dhuwit ae.
Buah. Kowe iki ya ngono. Ana cendol dawet, ana gubuk asmara. Di request yang mau di lebih dahulu mana sayang? Kula sendika dawuh. Ana pamundutan. Wong wedok rak nggih sami manut. Ana pamundutan apa ora mau? Lah niku mau. Anten Mas Temok, napa Mas Temok? Pamundutane. Dere wonten nggih. Yo dikeki gubuk asmara, kok bar gubuk asmara, cendol dawet. Iya. Oke. Ora entuk kleru lho. Gak entuk kleru. Nggih, Di. Iya. Cendol jawet. Iya. Jawet. Nyingkar, nyingkor. Ijen nom pinter suara apik, latihane sing para kenceng. Suara nak apik kuwi, buwal jinah kae, walang kekek siji wae kanggo Mekah Madinah. Walang kekek siji. Bojone Mas Dikin Mbak Wiwit kae, sak lagu tali kotang wae keneng kanggo tuku omah lan mobil. Bu Nur Hana caping gunungnya untuk sembarang dengah. Kinak suara apik, nek suara elek, Dik. Metu omah nyonyor kabeh ki lho bojone konyil. Tambene ditampeki tanggane Rina wengi. Wis ta isolasi ya. Kabeh isolasi. Ya, iki lambe kok nyonyor kabeh. Ya diajeng, diajeng. Lingsep yen kemutan. Singkok esak, kudu kebelowo aku. Lelampahan kangka uri. Mbak Yuni. Nggih, Pak Konyek. Kula ngrungokke suarane panjenengan kok kesengsem. Nggih. Saestu. Gak kaya adat sabene, kostume juga memenuhi persyaratan. Kaya. Memakai gaun kuning hijau bagaikan Cinderella yang turun dari keretanya. Nuwun sewu. Napa ibuke teng omah nggih bakul rujak? Ah, kok tahu lho, Pak. Aku sanggup mengulek-ngulek hatimu. Alah ya. Kayane. Oh, Konyel ora tekan ngono kuwi. Dik Yuni. Heeh, Pak Konyel. Cocok karo Pasuryane. Pasuryane ayu suarane apik. Oh, nggih matur nuwun. Bapakmu pegawe PLN ya? Ah, kok ngertos. Kula Dik kok nyetrum cocote kuwi lho. Hubungane karo PLN iki apa? Wajahmu selalu menerangi hatiku. Oh. Seandainya kamu menjadi laut yang biru, aku sanggup menjadi kapal dan nahkodanya. Nah, Mbak Yuni selalu kembul-kembul di atas lautan. Oh. Nah, Mbak Yuni menjadi kayu kendang seperti ini. Kayu kendang. Aku siap jadi lulangi selalu melindungimu. Aku terima sing naboh, tak keplak indahmu lho. Tapi kan muni. Tapi kan muni. Nah, Mbak Yuni menjadi kompor. Aku selalu siap menjadi cerete. Maksudnya? Selalu mangkring di dhuwur kompor. Lah nek cerete bocor? Ngetiri kompor. Ayo. Dik, Mbak Yuni, apa gelem tak tiri? Eh! Rasa huyur-huyur. Lah kene kudu nyerot ae aku nyemel. Ya. Tresna tulus nadyan ningku buk as moro. Kunjuk Bapak Ibu ingkang sake tasih mirsani lan lelenggahan gubuk asmoro kunjuk panjenengan monggo. Yeah. Thank you.
tamu saking PDAM, yeah. Konjuk saking Garuda Food, yeah. Yeah. Terutama ingkang tasih lelenggan, yeah. Nak kerso nenggani ngantos sak rampunge titi pariwara kegiatan menika, iki sing diarani sedekah rasa. Oh, ngaten. Nah, nak gelem nenggani ning gone kagungan hajat nganti sak rampunge, Dik. Nggih. Iki bakal untuk nikmat saking Gusti Allah dijoli. Oh, ngaten. Lan sapane sing gelem melekan nganti engko esuk, nganti rampung, nganti engko pajar. Alhamdulillah gelem nenggani sak rampunge, tak jamin sesuk-esuk mesti karipan. Barokah. Ya barokah, ya karipan bareng. Ya. Cedetan sajroning ati. Unggah no le. Modho laras. Saya ngangen nih. Enak, udah laras kok. Iya. Yo, tanjak noneh. Cedetan. Lo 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 lo. Kula nuwun. Mbak Yun. Matur sembah nuwun, Mbak Yuni. Iya, ya. Ya ora usah ngono. Lah timbang bojomu lha rupane gedireng iku lha apa? Lho, lha dak ya jayu iku timbang bojomu. Lho, gedireng kuwi pancen niki jodohku, Mas. Nak nyawang aja nganggo nafsu, nganggo syukur. Wayamu. Najan bojoku ndek lemu ireng wingi jilbaban subhanallah, wajahe kaya Nikita Willy. Wajahe kaya Nikita Willy. Nikita Willy. Kok nyawange nganggo syukur. Nganggo syukur alhamdulillah iku jodohku. Oh. Wajah Nikita Willy Bodi Sahrini. Sempole kaya Ronald Messi. Masem bola bal-balan opo piye? Iya. Ning ya ngono 17an wingi kudu nangis. Lha apa kok kudu nangis? Bojoku iki lemu ndak nek njaluk street rupane abang. Piye?
Piye? Ya Allah, ya Allah. Bojo mlemu ireng iku? Ya melok karnaval lho. Njaluk setrit rupane abang. Abang. Dinggo. Dinggo. Dak kaya sogok tunteng ngono iku. Aku raeman duwike Mas Konyek. Lah perkara. Bareng setrit dinggo iki aku bingung. Kok bingung? Bojoku sing arep endi sing nguri endi? Pating prongkol. Saya kebangetan iku ya kowe. Wong lemu gedhire kok njaluk setrit kok mbok tukokno. Lah piye? Ya disiasati ibu-ibu ku ya akeh sing lemu. Nek wong nganggo daster ya ketok ayu-ayu cantik-cantik kok. Ninge nganggo daster malah kaya kurungan manuk kok. Wah kaya kurungan manuk. Pundake ombo dastere kleng sres sirahe cilik tengil-tengil. Malah kaya kurungan manuk. Ya ditunjang pakai make up. Ya tak elingno tak awe. Penyanyi iki ya do lemu-lemu, mbak iki ya lemu, tapi nganggo make up ya ketok cantik. Tak celuk ngaku ki mami rumah tangga. Ya. Ngene lho, Mah. Oh, jangkrik kok jaran kandhani kok malah gaber. Ngene lho, Mah. Tesikut meledos kowe. Kowe iku jane sadar ta ora? Lah apa? Kowe iku badut mangan turu-turu tak nyeluk bojone mamah. Lho, Pak Yoto mamah pantes wong pegawe. Dapur badut turu. Harmonisan rumah tangga iki penting. Iya, nek aku ora pantes le tanggaku ya ana kok sekolah ngono iku. Mamah, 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 papah nok endi? Iku lho le papah ngedos ngono iku ya ana. Iku ora mawas diri. Kowe iku ora mawas diri, badut tapi nyeluk bojo mamah. Sing nyeluk mamah sapa? Lah kemang ngopo lho, Mah? Bojoku iki jenenge Sukimah. Ya Allah, bojoku jenenge Sukimah. Ngono iku mangsune mbok katurno dak apik ya. Masa nyeluk bojoku ngene lho su. Lah bojoku iki asu opo piye? Ngene lho Mas Sukimah ngono. Wis ndi bojo aku sing engkel kok kowe. Lah terus piye, Jal? Ya tak elingno ngene lho, Mah. Ibune bocah-bocah ngene kok. Iya, mboke bocah-bocah. Nah, ngono lho. Kowe wong lemu kok nganggo setrit kan gak pantes. Iya. Nganggo daster yo gegeden. Iya. Jare muni ngene, sing penting wajahe kan cantik. Ya harus to. Pake dhuwit 700.000 tukokno krim kabeh. Nganggo krim barang. Krim siang karo krim malam. Alhamdulillah, artinya bojomu ada kemajuan. Kemajuan piye? Krim siang krim malam nganggone ora iso. Kok ora iso? Diudhek dadi siji. Eh karepe bojomu ya bener, ben dadi krim pajar. Nang barang diolesno ning pipine entuk seminggu berseri-seri. Ya, pergantian kulit. Etok wayu melok karnaval, wedhean kuandel, pupuran kuandel. Ya. Pipine dikei baskom. Ya. Baskom matamu kuno. Iku lho abang-abang ngono lho. Bless on. Ya, abang-abang ngono kuwi. Ya. Wah, ngono ku pasang hidup. Nganggo hidup barang. Perkara hidup gegerno tanggane. Kok iso gegerno? Hidup dipasang, ngulik lem hidup ora ana. Sing ana lem besi. Lem besi? Iya. Tiga pasang hidup? Iya. Wih, terus? Iki tok merongkol ngono. Ya dipasang? Dipasang. Kancane do mangkat dekne keturun. Lah terus? Barang digugah anak emak kancam do mangkat. Tangi matane gak iso melek sandal kunti dong. Sandal kunti. Lah kok iso melek piye? Wong le besi kok nggo ngle moto iku lah gek bojomu iku. Malah topengan kene wireng karo le besi. Lah iya mulo nganggon sanggon iku kudu disesuaikan. Ya. Enak adate wong Jawa kuwi ya nganggo pakaian sing santun, terutama nutup aurat. Nyawang wong wedok, nyawang bojone, nyawang suwamine, nyawang istrine di lambari ibadah. Ibadah. Ya bersyukur ngersaning Gusti. Ya, lambari kanggo rasa syukur ya. Ben awet sayange lan awet cintane. Yo, Mbak Atun monggo. Atun Sagita. Yo. Kape digus sangu mati menoca iki. Apa-apa. Kelingan nalika kowe pacaran karo aku ning isor dami. Lho, pasaran kono isor dami piye to, Mas? Ning isor wit maoni. Piye, Mas? Kenale kowe turu ning isor mbako-mbakonan. Lho, mbako-mbakonan. Anget wayahe mbako. Mas, terus, Mas. Diajeng. Apa, Kang? Bareng ngerti jenengmu kondang dadi penyanyi. Aku maca surat kabar Atun Sagita. Ya, oh, piye
pernah menyanyi di atas tower. Kok menyanyi di atas tower? Lah kok sampean dhuwur tower kae? Sama aku edan ya di atas tower. Wis ketoke karo Atun kok wis koyo padha cocoke. Pacare. Upamane kok Atun iki terus seneng karo kowe piye? Lho, karek kono piye? Ngono lah pomo kene tenan kowe piye? Lho nek aku no siap ae. Lah nek bapak ibune entuk kowe piye? Lah iso meteng apa ora? Baik jajal kowe kok ana. Kowe kok ana? Kok pikir? Iya. Nggir-nggir. Piye piye? Kok ana Mbak Tun? Aku kene. Tak pertemukan di atas singgasana bagaikan Romeo dan Juliet. Wah, wece. Pernikahan, ya. Resepsi, ya. Aku tak ganti dadi Pak Tio. Wih, ngono. Permadani. Permadani Pak Tio aku panoto coro tak gantine aku. Pak Tio iso nyondro, aku yo iso nyondro rada mundur. Kayak monggang. Aku nganten lanang. Nganten lanang kene nganten wedok. Wayahe, wayahe. Apa kok wayah-wayah bareng? Sik pasang hidup sik. Wayahe, wayahe. Binarung swaraning pradonga munya hangrangin. Mlaku alon-alon. Ana gandha harum anggambar hangebeki jroning sasana pawiwahan. Gya lampahipun risang pinang pengantin kakung. Gejlek gejlek rega kenek kencing manis. Mandek. Kuwi nganten nek sekarat iku piye iki? Ora ana nganten mlakune nek kaya yurumbung iku ora ana. Nganten iku lakune wibawa ya nyel. Ngene lho lakune, telemek-telemek sikile nganggo ngene blek. Blek ngono ora kok ngene iku yurumbung iku jenenge. Selope gegeden. Ora nganggo selop ngene. Baleni. Ya, Mbak. Monggo. Wayahe, wayahe. Arep sidem remanem datan wonten suling kang gumlisik ronronan datane bah samilana datan lumampah. Hamung kabiyar salami purisang pinang penganten sakembaran saya caket deniro lumaksana. Risang pinang penganten kekalih samun sami apak gutingal pratondo lampahipun risang pinang penganten kekalih PC matane mandek ne jangrek iki nganten ta opo nganten kok simpangan iku tergandeng apiye lha ndi wonge iki lho wonge nek gurimu lho kok mencolot mendhuwur aku dadi panatara aku kok dadi panatara kok kudu nesu ae aku. Pelakune gatuk kok terus ndoprok sungkeman. Lah apa kok simpangan iku? Lah aku ngawasi kamera. So, kamera ora usah diawasi wis diawasi. Sawasi aku. Bali kamera. Ngene. Ngene iki lho. Ngawasi kae lho parahi. Ngene iki nak panatacare Pak Tiyok roh nganten kaya kowe iso didupak kowe tengene. Oh, bali neh. Harepeh, harepeh. Lho lah apa kok mekeh-mekeh iki? Eh, cari merkekeh merkekeh. Ora usah anut aku. Cari merkekeh merkekeh. Harepeh harepeh tindak ira risang pinang penganten sakembaran. Saya caket dening Romaksana risang pinang penganten kekalih anetepi ujaring para kina ingkang tansah pinundi. Pundi nun inggih upacara sungkeman dipun wiwiti. Ndodok. Ladalah. Kok sing ndodhok kowe iku apa bali ring asalem apiye? Aku golek alamatku ning kene. Sing ndodhok iku nok ndi nggone ya nganten wedok, sungkem nganten lanang. Lah nek kowe ndodhok lek rono iku kok lagune ya ngene. Di sana tempat lahir beta ngono. Bare tak bukae merengut e. Sing dodok ki nganten wedok ya nduk. Oh, lah kono sungkem nganten lanang, ora nganten lanang sing sungkem nganten wedok beleni. Beleni neh pegel atiku aku. Aku diwiwi malah. Saya caket denira lumaksana risang pinang penganten sakembaren.
upacara sungkeman dipun wiwiti. Monggo, Dodok Batun. Kowe iki nganten opo? Mas minta bantuan. Kowe iki nganten opo babi angop? Lah piye jane kon sungkem? Lah sungkem mbok sudruk ngene kuwi anggapno sosis sapiye. Wes bubar ora usah. Lah aku gak tau dadi nganten ya Mas, gak ngerti nek sungkemku mang kepiye. Aku jane wong wedok opo serigala? Serigala. Pak Tio ngrasake lagu napa Pak Tio? Ampun sing angel. Capek gunung. Ah nggih. Capeng gunung, ya, Pak Tia sendiri capeng gunung, ya. Pak Tia piantun yang kemarin sampun di sana. Niko kang, Niko kadang permadani. Kok ya jauh sekali ya. Saya tidak kelihatan loh, buat ya. Di depan sini loh Pak. Ya ngerasakan capeng gunung. Mas. Capeng gunung, dipun bawa nih beten Pak, ngaji bawa. Ngaji bawa. Oke. Mangga Mas pinten? Separonan dok ya, separuh sampean kok separuh Mas Kunyil. Oh gitu, saya dulu apa Mas Kunyil dulu? Sampean dulu. Oh saya dulu. Coba nadane piro, golek nada larase piro. Tindingan. Sabenebengi. Stop. Suarane dipadak ke Mbak Atun, larase ojo ngasih keliwat. Mangga. Alah dalah. Wong lagi berarti kandhane kok selali nak kowe mulono. Lah wong swara lanang ya ngono kuwi. Sindene kiron kaya lanang-lanang, tapi swara wedok ya iso ngono kok. Lho. Kabeh karek aturane. Piye? Aturane piye? Lah nak wong lanang nak kowe ngadeg ngono swaramu ya gedhe. Iya. Wong lanang kuwi kudu linggih plek, dengkule tatapno ngasor, pucuk tungkak. Iki ana tungkak to? Lah lebokno lubang pantat. Iki akhir mbok sumpelno ning kene. Lho. Oh. Iki kan gak ngabar. Oh iya, telepone lubang pantat. Iya. Lubang pantat ya apa? Silet. Takok terus. Tindingane Mas. Tungkak dilebokno lubang pantat. Ingeti. Saben bengi. Suarane kaya kirik kecepit. Nah, kowe nek ora percaya dibuktikan silahkan lho. Wong karo mbuktekne kok angel iki lha opo? Masuk akal. Lah iya. Ngono. Tungkakmu nggo nyumpel lubang pantat. Lubang pantat. Selisik Mas. Nah. Lah lepaske Mas. Tungkakku cilik. Malah iso mlebu malah kenceng. Ada. Ada opo? Aduh mateng aku. Ono opo? Nggonku tak linggahi dhewe. Mosok ra iso bedakno nggonmu karo lubang pantat. Lah padha bundere. Oh. Wes, layak ngerocoh aku. Pira? Tak linggih dhewe cetweng senep petengku. Saben bengi. Ya, mandek, terus lanjut. Mampir, Om. Lah apa kok mampir bareng? Nyawa. Oh, mengo. Angger mengo ya gede. Kok ngono? Ngadek. Perono Mbak Tun pikir. Kok ngadek kok linggo. Lho ngene. Ben ketok kompak, ya aku tak sing ngalah ora apa-apa, tapi demi malam hari ini sukses. Sikile mengo. Tak sumpelene aku. Ya sepira saben bengi. Saben bengi. Sip, terus. Nyawa. Kaya ambulan. Ayo Mbak Tun. Ya hutan barokah. Ya. Barokah. Jauh sejani Allah. Ya. Yeah. Saben bengi nyawang kona. Iki kok kudu nyerot yang ini pilih. Wah, aku ini kepengin ngerti yo ngene iki lho. Kok mbok tawakno terus. Ya. Yen memajang. Ya. Mung karo janur kuning. Ya. Pokoke
enggak ning kene sebelengir kene rono. Ayo. Kembang bayi wetan gunung begalane dunya ya Allah. Ya iku jenenge blukang ya iku le. Kok blukang apa Mas? Lagi ketatap blukang. Ya, ayo. Ayo Mas. Ya. Pacite. Ya eh. Yo yo. Yo yo. Bayar ya penak. Iya mbah, ngene iki ya opae ngeterno kuwi. Opae ngojek. Iki ngopo lho ya? Ya, terus? Iki lah apa kok kaya keong? Jejer-jejer. Penyanyi kok klumbuk kaya wong derep. Eh, aja dolanan HP sik, HP-ne saleh kese. Eh, eh, eh. Eh. HP ini seleh kese ayo ngintingi aku kok HP wae. Ya terus no panas dan ayo yo ayo yo ayo yo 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 Masuk, semepet-mepet orang sih. Gayane nek video callan karo sapa iku? Foto sih. Sapa iku? Ben lebu neraka. Panas hutan Mas. Iya, Bu. Hutan panas Mas kunyit. Dalem tun. Enak tun. Enak Mas. Tarik tun. Ayo Mas. Enak Mas tun. Lah omong apa jarene ditarik lho Mas. Aku kenal kowe gabahku kalong terus. Wah aku rung tau kaya apa-apa ngono kok. Kontrole salon ngarep kudanan ganggu ra? Iya Mas. Oh, ya, ini di mana? Aling-aling. Aling-aling. Tapi lale lole lo la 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 le. Nak mangan lontong karo tahu. Piye karepe iku? Wale iku. Mangan tahu campur lontong. Walah ya. Terus penyanyine ayu ayu gegeden bokong. Kok ngono piye? Piye? Mangan tahu campur lontong Mbak Atun ayu kaya sundel bolong. Aku ora bolong lho Mas. Heh? Aku ora bolong. Ora bolong? Ora. Ya wis. Ya. Nek ngono ya sundel buntu. Nadyan wadun saraton. Lo lo lo. Ayo bangun dasarane minum mane banyu bane. Ayo alon-alon ditindakke konjuk pamit banget campur sari berjuang berjuang jur kelingan anak-anak.
kandel yen ta bene Goro mawa toto, desa mawa coro. Biasanya jaluk lagu Caping Gunung ini nang daerahku kono. Nggih, pripun? Sak lagu niki biasanya 300. Eh ngoten. Pak mireng jenengan Pak Tio. Nek kono nek kene ora kanggo. Seniman harus membeda-bedakan. Ning gonku maksudnya kene mana yang seniman, mana yang tidak. Sing ora kuwi ora sah meneh nyawer, sing seniman kudu nyawer, ngono maksudnya. Nyawer. Membeda-bedakan. Oh, ngono. Waduh, duit terus ae. Pak Tia 300 Pak Tia. Enggak Pak, guyon kok tenanan. Mboten-mboten Bapak. Nek yo nek anakku iku terus. Nek tenan yo gak apa-apa, alhamdulillah ya. Kowe terus sere ora dikek dalan rumah sawo koyo. Syukur bisa. Gunung desa. Dadi merancang. Lo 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 lo. Yo yo. Ayo man, ayo man, jaya man. Ini man, ayo man. Ae, e, o, ha, e, o. Yo, yo. Ha, e. Berjuang berkeliling anak lanang iyo hae aneh gunung segani jagung ayen mendung
disyukurno. Kok disyukurno? Lah ya syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Pak. Lah apa kok pape-pape lah apa? Pak. Kowe iku wong edok apa kalau jengking kok jentet-jentet terus ae. Pak, 300 lho, Pak. Syukur bisa. Isane mung asung dedonga wilujeng. Nggih. Muga-muga sak bubare acara campur sarian. Nggih. Keluarga kula panjenengan Pak Yoto sak keluarga, muga manggih karajan katentreman kawilujengan. Amin ya rabbal alamin. Selamat fidunya wal akhirah. Murah sandang, murah pangan, rejeki lumintu, manfaat barokah iso kanggo Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Sing ditetake Dik Pandu, muga-muga ndang waras. Dang balik neng bangku piwulangan, ngangsu kawruh marang bapa lan ibu guru, muga-muga sampeyan dadi bocah sing migunani nusa bangsa agama lan wong tuane loro. Amin. Ya Mas, amin. Muga-muga dadi putra sing soleh, lumeber tamu undangan sing tasih wungon, mugi-mugi sabubare mangke wangsul dateng panggenan piyambak-piyambak mugi manggih karajan katon teman kawijengan. Amin. Benti terusne kare Mas Tiyo. Nggih. Santine awak dhewe hidup dengan seni, kita akan indah. Hidup dengan ilmu, kita akan mudah. Hidup dengan agama, kita akan terarah. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Temok. Monggo Bapak. Monggo. Alah jenengan. Tasih.